Nyu Sekar Jinggo ayune tupo undung Atun ora sah nganggo sik rapopo engko nek nyudes kuwi engko nek tus lho ya kuwi barang apa ngono bocor mili kaya gaweanmu wae ditudes bocor terus mili lho gaweane Gusti Allah lho nggih ndak nggone kono enek ora enek ireng kok ono ya kabeh apa iki arep ngapa iki gandes luwes sak solahe merapi iya Atun dalem Kang Mas rene piye ning dine gawe sengsem ing pandulu manut sira sun tenan lho ya ya bopong lho ora mbok bopong tenan lho ora marai tak potol kok pisan yo ora ngene Cahayu piye Mas iki sowan wonten dalu Bapak Kasnadi Ibu Sutarti nggih Mas niki nderek donga pamuji nggih anggenipun mengkuwadi cara benjang-enjang kersanipun pikantuk ing kawilujengan nggih amin turah ngarep cukup buri turah ngarep turah mburi dadi ben turah kabeh ya ngono ngarep turah mburi ya turah wah ngono aku pengene wong digawe malah piye habis kok habis piye gak enek sing turah ngono lah randungane kok nggih malah niki risang penanganten kalih mangke anggenipun lomban wonten Madyane Brayan Agung dadi saha keluarga ngetu bagya mulya ayem tentrem tansah kinayoman saking ngarsanipun Gusti Allah mahanane keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barakallahu laka wa barokah ngalaika wa jamaah bainakum afiqair mugi-mugi ndang diparingi talining katresnan nggih apa kuwi apa anak oh kok cengoh men to nduk cengoh piye wong saiki tali ora gur anak kok duit bondo donya kuwi ya termasuk tali kari milih sing ndi milih anak apa milih duit dadi nek nek duit ala-ala contone akeh ora ndek duit udah pegatan alah iki kok ngeyel lho wong lanang kancamu ya nek ning kene ketoke Atun ki ngimbir-ngimbiri kamangka bojomu wektu iki akhir ra ndek duit tak kandhani bojoku ya bener ora ndek duit bojoku ki duwe cinta ngerti ora aku duitku saiki akeh piye apa iki wektu iki duitku akeh piye saiki iki duitmu akeh nek kira-kira duitmu akeh ki wis cukup dienggo apa-apa ya ora apa-apa maksudnya kowe kuwi lho aku piye karo aku anu sik nek wektu iki aku lagi gak butuh duit soalnya aku wis golek duit terus tolak halus tintinganipun Mas Sunar mo dilolumo Sri Rene sik tak omongi upama aku iki mbayangke ya upama aku karo kowe ngono lho leh ku ngawiti iki saka ngendi ngono lho lah ngopo lah ngisor teko dhuwur ki ra enek sing tak jimblas ki mosok sitok-sitok ora enek to ora enek sing tak serblas lho dadi aku ngisor tekan dhuwur ki gak enek sing tak pingini ngene iki ya gak seneng ora seneng aku merinding lho roh gundulmu iki gari ngemut lho iki ora sah ngemut ya ora sah bubuti lho iki padha le ngemut nek ngemut ya ora kuwi liyane ndasmu ora enek sing dimut karo MC kok ndas Mustaka karo MC kok mamah lho liyane ndasmu ora enek sing dimut ngono lho maksude iki celangkrakan ngopo sih Gini do dijengklengi ae, tak bawa sik. MC nggih Mas, kita ngesti rak bawa mungkin lajeng Pak RT, Pak RT. Ya Mas ya. Iki ya kancaku berjuang biyen zaman aku jek apik karo bocahe ya iki ya melu. Enek wong jagung tengah teko ngomah Kisruh ya kinggo. Monggo Pak nggih. Ora, cuma bercanda saja. Nggih. Aku tak bawa sik ora sadhe dingleng-leng ngono kuwi. Kira-kira engko sewengi ngono kuwi terus aku ya betah kok. Gak usah diapa-apane Tak ya Sri. bawa sik lha iya. Meneng. Ndang. Binarung liring
Netra Iya. Goyang masih. Iya, iya. Asoy, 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 asoy. Goyang Hop, terus. tak bawa sik. Hop. Tak bawa sik ya. Cuk. Aku kuwi krungu gamelan iki, aja kok gamelan mbok tuthuk. Agek mak gluk-gluk ngono ya sikilku ki joget ae kok. Piye? Ana Oh, wis. Menang. ana kowe iki krungu wong dodol es lontonge mbok tututi kok mburi karo joget ngono koe. Satemaru mambat jroning ati Ah, iki kok adem kok nek masuk angin anu kuwi. gundulmu. Anu ke topine sing gawene dinggo ke nendi? Sing maren Trodom miwah ambep bingung. Ora kuwi, aku topik ora kuwi kok. Iki sing ning nggon pamlet iki kok. Ha iki lho Sri Naruto lah sing maring Lah undang kon ora kuwi kok kuwi nggone atun kok. Le, tak nggokke sik. Isin. Kowe ndodok tak nggokke, ndodok. Ya sik kualik dengkulmu. Yo ngene iki kok ganden kok. Bagus ya, Nduk. Kaya Andilau. Handilo keblesek kuwi handilo apa lho? Biasane ora iki kok udah ngisin-ngisin wong kaya ngene kon nganggo lho. Niki ngapunten Pak Bu, niki mboten nggen kula. Asline nggone atun. Niki atun iki nggih gundul. Lah niki nggone atun iki nek nganggo mboten teng mriki, nanging teng kaya ngono nggone ra. Kok iso? Piye to ki jare ndasmu adem? Pesing yo, Nyuk. Yen dangutan pit nangyo pangrasaku dinggo Nduk tan ginggang rekmo tuhu. Wis ngene wae Sri. Ku nek kira-kira mbok kon nganggo aku nggokke sak isone sak temempleke ndang. Wis nyarah aku ndang. Mbok nggokne ngendi wis. Iki mare kasus ae lho ora ngono. Aja nang kene nek nganten nantang gitu lho. Lah kowe kan yo ngomongi to ki jare nggon aku manggone nek kono. Aku mung mbaten iki nek biasane mbok ngono-ngono sing mbok cantelan apa? Lah mula kuwi. Kan yo ora percaya to warane cantelane kok. Oh. Kaya trenggiling. Trenggiling arep ngeleng. Wis aku jan. Nadyan kala duka mimbui tresnaning ati langgamipun manut wong ayu aku tak leren ngematake iki pupuk ana penyanyi larang regane tur yo apik juragan semongko aku tak leren iki leren karo lungguh karo hudud dulu Ndang lungguh. Masyaallah Sri gundulmu kuwi nek iso kemringet kabeh ngono ki piye to? nyambut gawe kok Ah. Ya, ki aja dikok kene iki kok nggo omah orang-orang manderen. Dek iki nggo mati kok semula tikose ya kono dhewe kok. Yo. Rasa tresna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa to, Cah? Ra ngono kuwi jane. ora ngerti kok kursi dilinggahi ngeget-ngegeti wong kebanteran entuk kulinggih. Wo, lah ketoke kursi sewan kok. Lah ra nyewa ya ora ndek. Lah iya dilinggahi kok muni. Wong kursi dilinggahi ngono kok muni. Padha ae. Oh, sewan kabeh berarti Sri. Sewan kabeh. Coba kono. Padha ae. Coba kono nggone nada. Wo, lah kene ora jebule.
Lah iki yo gak sewan. Lah iki kaya menak ae tak go linggih. Ha iya. Oh, enak wonge to. Bener. Tak kira rak lho. Iya. Saru lho, wong wedok kok. Saru. Mula wengi ngopi teh ora tau urip modiar. Oh, kulinomu ngene kok, Nduk. Dadi diukuran dhewe-dhewe, nek ngiri pitik arek kendoke dijine iki. Ya, aja iki modiar. Ora ukure kok. Ya, Nduk. Pitikku kae tak ngono ki malah seneng. Lah seneng apa kuwi jenah? Iki pitik. Pitikku lho ya, pitikku lho. Kan loro. Lah tak ngene iki malah ora ngopo-ngopi bareng tak ngene iki senenge ra momi malah. Oh, lah pitik dalu didadase we. Ya, Nduk, monggo monggo. Ya Mas, diaturke rasa tresno Mas. Rasa tresno. Sapa kae yo sapa kae. Nunijeng aturaken wilujeng dalu kagem para lenggah sedaya. Sugeng lelenggahan kanthi sekeca sinambi Mas campur sari nyu sekare jingle. Saking kersanipun Bapak Kasnadi Ibu Sutarti menika sampun kasugata unjukan sarta daran. Pak Bu monggo unjukan keparenga mangsuli ngunjuk daran keparenga mangsuli dar sawontenipun wonten lepat saking keranganipun Bapak Kasnadi Ibu Sutarti saputra kula wangsa nyunaken pangsa tanpa paminun midhangetaken nyu Sekar Jiwa. Kok alus men ya iki. Boten saged dijogeti Mas, kalusen Mas e. Mas e boten menak. Godho aku rina wengi. Aku
suwe-suwe nyusuk Arjinggo ki uraan ya. Kok uraan piye? Lah Wis enggaan anyar kok ngawur. segan anyar garap iki. Garapan anyar ya ngene iki. Elok. Apa ya gone meneng wae dikira bisu. Iki ya enek lho. Sapa enek cah bisu? Enek ngene. Sing ndi? Bos, halo bos. Tak amini lho kono ya. Lah, ngerti karepe? Apa? Oh iya, dengi kan karo kono ngene. Lah, maksudnya kowe ali-ali anyar terus ngene dilebok. oh jatuh kok ali-ali Mas. Iya ngapunten. Makasih ya Mas ya. Makasih ya. Jodoh. Ya Allah ya Rob. Ya cahayu atun. Amin ya Allah. Halo ya. Bisa persis banget gumun tenan aku. Yo, ya Allah, ampuni aku ya Allah. Bengi iki kok aku guyu terus to ya Allah, ampuni aku ya Allah. Kalau kuwi marai guyu terus soe. Aja mbok ciweli kok mburi. Ya. Yo, lebok kene ya Mas yo. Yo, dicinding sik lho cah. Kaya ngopo ibu bunga rasa jeneng setiaku tanpa arah bejonggonku urip iki. Ade ayatun matur Halo, Kang nuwun Mas. cah selipur para pini sepuh Nggih nggih. Kang Mas. Dasar bengi kuwi dandanamu beda karo wingi-wingi lho. Bedane apa Mas? Kowe bengi ketok ayu. Matur nuwun Mas. Masya Kalungmu ya Allah. anyar. Masya Allah. Ali-ali duwe gelang jam duwe kalung duwe. Maaf, Malah iki kok kowe nganggo kembang lonte sore barang to, Nduk. Matane kaya ngene Matamu kembang gede. lonte sore iki lho. Kembang apa kuwi? Iki kembang emas iki mangsamu Dek. Mas. Bocah Dek. Iki ora ngerti iki glo enek matane pirang-pirang iki glo. Karo terus ngisore matamu ya. Heeh. Lho Nduk. Bocah kok ora. Dan mas-masane dong klampior tak sawang kok kene kesorot lampu malah kaya Banaspati. Lungguh. Iso seripil. Wonten Adi Ayu, Nanda New Sekar Jinggo. Mas kondom sakadang benar lenggah semuanya.